Hasbunallah ya. Hey! Karena
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nduk, anakku sing setinik-tinik dhewe, anakku sing moblong-moblong dhewe, anakku sing ayu-ayu dhewe. Limbuk, Nok. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo aku. Ngene ya, Nok. Bengi kang prayoga iki aku kelawan kowe yo ngucapke asta sakloron meting pameleng ngaturke panuwun ana ngarsaning Gusti ya Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ing rikalungguhan iki ya wing bengi iki aku kelawan kowe sineng kuyung para kadang-kadang kerawitan krupus pitolaras. Ya. Saka Beteng Randu Lanang Jatinom Klaten. Ya. Iki bengi iki dikeparengake sowan ana wing dukuh Krandon Desa Karangkendal Kecamatan Taman Sari Kabupaten Boyolali sowan ora ana alangan sawiji apa, Nduk. Ngono. Banjur iki sowan ana daleme sapa, Mak? Iki sowan mapan ana daleme ya kuwi mau panjenengane Bapak Warasana kelawan Ibu Sri Pujiati. Dene iki ujube acara bengi iki. Ngene ya, Nok. Kaya ingkang wis didhawuhake panjenengane ingkang ngasta Songsong Agung ing Karangkendal kene. Sapa? Bapak Slamet Sumarno. Ngono. Yen to ing bengi iki ingkang gadhahi acara kuwi mau panjenengane Budhe sapa? Budhe Harata Warni. Iya. Kelawan Kang Putra Raka Mas Joko Mulyana. Iki mapan ana wing keprabon sing saiki dilenggahi panjenengan Bapak Warasana kelawan Ibu Sri Pujiati. Ngono. Banjur wigatine apa, Mak? Wigatine, Nduk, sepisan kuwi mau tasyakuran. Anggone panjenengan Ibu Harata Warni sak putra Mas Joko Mulyana kelawan sak putra ing nggone kalungguhan iki pinaringan kesehatan kebagas warasan. Ngono. Iya. Lah ujub sing kaping pindho ki mau ngluwari punagi, Nduk. Ngluwari punagi. Kuwi mau panjenengane Budhe Harta Warni nalika semana. Wah. Kaya ngapa rekasane anggone ngrasake bebrayan ana wing Madyapada kene, Nduk. Iya. Kaya ngapa rekasane ngatasi nggedhekke putrane Mas Joko Mulyana kuwi mau ijen. Iya. Jan ngantri ngalor ngidul ngulon ngetan direwangi nekuk ringkel. Budhe Harta Warni iki mung mikirke Mas Joko Mulyana. Ngono. Mula nalika semana nganti kewiyos pangandikane Budhe Harta Warni ya sak dasara. Iki aku sak keluarga, kelawan anakku Mas Joko Mulyana. Sok sadasara pinaringan lancar nggone golek rejeki lan anakku bisa cekel gawe. Iya. Besok arep nanggap wayang mapan ana wing Krandon kene. Ngono. Lah iki, Nduk, lagi katemben iki dipinangkani. Iki mau wis nganggo tata cara udaring kupat luwat. Kuwi mau sing ngudari ya kuwi mau Bapak Slamet Sumarno kelawan ya kuwi mau Mas Joko Mulyana. Diamping-ampingi kelawan Pak Warasana. Iya. Bakune rembug, Nduk. Nadyan tos lagi wae Budhe Harta Warni kuwi pinaringan ya kuwi mau ana walangan. Iya. Ning alhamdulillah enggo seprene Budhe Harata Warni masih pinaringan kesehatan kebagas warasan. Muga-muga awet momong putra wayah. Amin Allahumma. Amin. Iya. Lan muga-muga sabubare ngadani tasyakuran. Iya. Budhe Harta Warni mudune Mas Joko Mulyana sak putra munggahe
kabeh trah Mbah Pawira dikrama. Iya. Muga-muga adohna godha rencana cinaketna kanugrahan kang agung. Muga-muga tansah cinaket rejeki dadi rejeki sing berkah lan barokah. Amin Allahumma. Amin. Iya Mak. Wah, ora nyono ora ngira. Awake dhewe ditimbali rene meneh. Aku ki ya ora nggrahi to kok, Nduk. Apa mergo apike ra? Perkara apik dalang akeh. Lah mergo mesake. Iya. Dadi Pak Warsana ki karo Pak Mudi Warji ki wis apal. Wah, dalang jalu ta apa pandhawa kae mesake ramayang. Iya. Ning nyicil ayem, Nduk. Nyicil ayem Ki mau Mbah Gita Mulyana. Ki mau kadange sepuh Pak Warsana ki wis mau paring dawuh. Oh, Mas. Rak nggih bali mriki to, Mas. Mengki nek dereng ping 8. Iya. Nggih, mugi-mugi mawon, Mbah. Ayo, ku nek sing wis ping 8 kok dalange gratis lho. Ayo siap nek apa? Iya. Matur nuwun. Aku sakadang pinaringan pinarcaya nggelar kelir ana wing krandon kene. Iya. Iki Mas Joko Mulyana kuwi saiki ngasta ana wing pelayaran, Nduk. Wow, piye hebat to. Ya kaya ngono kuwi hasile napake panjenengane Ibu Hartawarni, Nduk. Iya. Direwangi rekoso, direwangi nekuk ringkel. Ibarate awan nggo bengi-bengi nggo awan, ora ana liya kajaba mung mikirke putra Mas Joko Mulyana. Ngono. Iya Mak. Wah. Matur nuwun banget. Iya. Iki mapan ana wing krandon. Lah, yen lenggahe budhe karo Mas Joko kuwi mau ana wing Taman Sari Keposong. Iki marah panjenengane Bapak Sunardi, Kepala Desa Posong Rawuh berkahi. Wah, jan iki akeh, Nduk. Sing kepareng berkahi akeh kaya ta Pak Mudi Jarna kuwi ya berkahi. Iya. Aku nganti pangkling karo Pak Mudi, nganti ra tak salami. Iya. Pak Mudi mas aku kok saya enom. Iya. Ayo seneng penggalihe kok. Nduk, Apa? yo bakune rembug awake dhewe sowan mrene mung ngatur panglipur. Ya. Atur panglipur kajaba khususon Trah Mbah Pawira dikrama uga diaturake para warga ing krandon kene. Lan para warga wing tangga Temaru ingkang wis kepareng hangestreni acara wing bengi iki. Ya. Iki malah matur nuwun. Wah, nek ngrembug bintang tamu, Nduk. Iya. Lain daripada yang lain. Iya. Pancen disembadani. Iya. Nggih. Menika bintang tamunipun sampun kepareng rawuh nggih. Wah, nggih. Nggih. Matur nuwun. Wah, Ya, iki sing kepareng nderek gayengke. yen ora kleru kabar kang tak tampa Mbah Waluya kelawan Mbak Elisa kelawan Mbak Tatin. Iya. Iya. Aku nek ra ning kene sengara di berkahi Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbah Waluya. Iya. Ora mung nonton ning YouTube. Ya. Nggih, nyuwun kanthi sanget menika Mbah Waluya lenggahipun wonten. Oh nggih. Nuwun sewu mboten ngira-ngira hormat. Monggo Mbah Waluya kuraturi jumeneng sawetawis. Iya. Yo, kairingan lelagon aja dipleroki. Yuk, cah monggo yuk dados puspita larasuke. Monggo. Sei.
badan kedengaran aku ge eling sama bojo sing eling awakku to iku budaya Dalu Mbah Waluya. Wilujeng dalu Mbok Cange. Ah nggih. Pripun kabaripun dangu mboten pinanggih, Mbah? Alhamdulillah isih diparingi iso kojah. Isih iso omong, isih iso genah. Matur sembah nuwun. Nggih. Pakenipun sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah. Ah nggih, wah jan. Kula niku matur nuwun lho, Mbah, menawi mboten teng Krandon niku mboten jenengan berkah. Wah jan. Dadi kula ngertos secara langsung, oh menika ternyata diberkahi Mbah Waluya menika jan hawane kok ya beda. Lah nggih, kula nggih matur nuwun ditimbali mriki. Kok pirsa piyayi iki nek aku ki sesuk ki pipil. Kok pipil pripun? Pipil niku nyicil bank niku lho, Mbak. Oh alah, setor bank to. Nah nggih, matur nuwun nderek Mangayu Bagya. Kula mboten dhewe wong kalih bintang tamu sing wis kondang kaloka kajana priya. Ya nggih. Nek kula niki mung katutan mawon. Lah. Awak kowe semono kok katutan iki rak ya. Tekan mriki wademe beda kalih nggen kula ya, Mbok Cange. Kok benten niku nyuwun sewu dalan asli pundi to, Mbah? Kula saking kidul, saking Gunung Kidul. Saking Gunung Kidul. Nggih. Gunung Kidulipun pundi? Kula nglipar, Pak. Nglipar. Nggih, sing duwe kesebelasan terkenal niku. Weh, napa? Nglipar full. Iki rak ya Liverpool. Nggih. Kok Liverpool. Ademe ra elok-elok mriki. Nggih. Nganti kula niku adus wis jaketan mau saking ademe. Sampeyan iki sirame nganti jaketan. Saking ademe to Mbok Cange. Beda kali nggen kula niku panase sak jose kok iki adem nggih. Matur nuwun. Nggih. Ah niki kula kalih anak kula loro ini. Wah nggih no. Lah niki Mbak Elisa kalian. Lah niki keputra to, Pak? Nggih. Wah. Nate kan Nggih. Lah nek prayogane ya diaturi mingkah barengan wong bapake wis jumeneng kok. Nah. Mangga, nika sekalian Mbak Elisa kalian Mbak Tatin. Lah ya. Niki loro kene iki anak kula kabeh. Weh. Nggih, ngaturaken wilujeng Wilujeng dalu, dalu, Mbak. macange Yulimbo. Ini wilujeng dalu. Sugeng dalu. Sehat-sehat nggih. Alhamdulillah sehat, Ah nggih, wah jan. Mas. Dangu mboten pinanggih kok rumangsaku kok. Pripun ta? Ah nggih kok saya lemah. Alah mengki nek kula kuru ya dadi wagu ngono. Weh. Wis kulino lemu ya. Ah nggih. Mriko nuwun sewu Mbak Elisa Mbak Tati. Napa nika leres Keng Rama to? Nggih, ning jenengan pitados mboten? Loh, kok geseh ya? Maksudnya nek niki bapak kula jenengan pitados napa mboten ngene lho. Nek kula nuwun sewu ya didelok pasuryane ya geseh. Jane aku ki anakmu apa udu to, Pak? Pripun Pak? Kok niki jare putrane iku asline apa udu? Ya anakku nek nengku ngijapi mbok nembian wis meteng 3 sasi. Weh. Oh alah. Berarti aku duwe anakmu, Pak. Ya anakku lah nek wong meteng ki pirang sasi? Sang sasi 10 dino. Heeh. Sik umpan 6 sasi apa ora lumayan. Kok Lha upamane kowe iki dilarke 3 sasi apa ora ndrastok kowe wanggemu. iya, ning nek ya carane iki benihnya itu bukan dari kamu ngono lho. Wis terserah lah pokoke kowe iki lek ngijapi mbokmu ki aku ya ming laire niku beda-beda. Kok bedane pripun? Mbokne beda ngono apa piye, Pak? Nggih beda niki laire ten bidan. Wah, Mbak Elisa teng bidan.
Aku. Mbak Tatin. Niki dukun bayi, dadi benten-benten, gayane benten. Wah, Niki enten jero paman ajeng lairke bojo kula niku 4 jam mboten metu niki. wah, sing muat niku. Nggih, kula wis bingung. Wah iki kepiye iki kok dadine. Bareng ngono lair grumbyang niku mbokne niku mancal bedane. Wah. Niki ngembruki bedane ngembruki bufet grumbyang terus niki digawa metu. Wah. Kula ya bedane endi Pak Waluyo ana dalem Bu. Niki anake jenengan bayi saneh cempeh aku ngono. Lah yo anak wong ki jenenge bayi kok. Lah ya nggih anu nun sewu Pak Waluyo niki wong laire mboten umum wong niki 7,5 kilo. Nggih nyuwun pangapunten bojo jenengan nggih kepeksa kula jahit. Waduh. Nggih mboten napa-napa Bu, mboten napa-napa ning kula dingenge ora ketang sithik. Dingek-ngek. Bolake iki kena ngundul layangan iki benak banget. Alah uduk kuwi mesti mosok njaluk benang. Ya dong ya syukur. Nek niki Kula lewat bidan ning ning bidan. bidane pun pinter. Oh, sudah modern. Modern. Nggih. Wah niki ming dienggo dehe mbokne men niki metu niki. Lancar. Belah nomor loro ten niki nomor 1. Oh, sing barep sing. Niki. Oh. Kacek setahun mingan. Oh, kacek setahun. Cara bulane niku kesundulan ngoten nggih. Mboten napa-napa wong kabeh niki anak kula. Nggih, dasare niki bapak kula niku gemati padalang. Wah, Nggih. kali putra-putra gemati. Gemati pol. Kula niku nek pas sakit barang niku nggih Hah? bapak niku nyanding ya Pak ya. Wah wong niki anak kula niku ajengipun gedhe niku turu men kula awasi. Wih, nganti sak kaketen. Anggere kemule kemedunan niku tak unggahke. Anggere tak unggahke kok sikile ketok tak doke. Heeh. Angger tak unggahke ketok tak doke ketok gregeten kemule tak lempit. Malah ketok kabeh. Nek sing aku piye? Nek karo kuwi perhatian, karo aku ya kudune perhatian to ya, Pak. Nek niki perhatian kalih kula niki lunga arisan Pripun? kalih kancane. Nggih. Ya bapakne. Mbak Tatin niku. Anggih Nggih. kan bapak ning lak kula mesakake to. Gawa bungkusan plastik nika loro gede nika. Ha niki pas adus kula pangan sing bungkusan plastik ireng niku. Heeh. Kula buka ngono dhuwur dhewe niku ndase iki wak pitik ning kok ngisore keri gereh. Terus ngisore kok ana rondene. Heeh. Kula pangan kok kangkung, kok mie, kok ngisor dhewe saga untu. Pak, sing mbok jupuk sing plastik apa? Sing plastik ireng gede. Kuwi iki sing khusus dienggo bapak ki sing plastik putih, kudu sing ireng. Lah sing ireng e? Lah sing ireng iki pakan kirek kok. Oh, alah. Pangan to, Pak. Lah Mbok kok- pangan, kaya aku gur turah-turahan saka warung-warung kuwi daripada dibuang, kan anu kula pek mawon mengke dienggo pakan ngomah ning ngonten ngomah aku ngono. Kayak pakan kirek. Heeh. Malah enak kayak sing golek. Oh ngawur kowe. Lah ya ngomong to karo bapak niki aja mangan iki Pak ngono lho Lah ya kok. kok ya kesusu dipangan wong ya lagi arep adus lho. Lah aku milih sing benono gede banget terane iki turahan-turahan diklumpukke. Malah sesuk golekno kaya ngono ki neh gelem aku. Ya Tuhan. Oh, malah ngono, Mbak. Nggih, Pak. Menika jupipun Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Waluyo. Nggih. Menika wonten dukuh Kerandon, menika tasyakuran keluarga Ibu Harata Warni. Menika kalian Kang Putra Mas Joko Mulyono. Nah, menika tasyakuran kalian ngluwari punagi. Kanthi pandonga monggo, Mbak. Kula ndelek dedonga katur eyang nggih berarti. Nggih, Eyang Putri. Yuswanipun pinten nggih Eyang Putri. Eyang Putri Harto? menika sampun 80 sekian. Den 8 Wih luar biasa. 80. 80 pinten? 80 sekian. Kuwi 80. Mbok menawa 81 atau 82. Oh ngaten. Oh, Sadurunge Indonesia merdeka wis punjul Lah, sih Mbak isih. ya. Isih jaman Jepang. Jepang ora Jepang. Nggih nderek dedonga nggih Eyang Putri. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa lan sehat. Amin. Tutuk anggonipun apa momong Tutuk. putra wayah. Nggih. Lan mugi-mugi sedaya putra wayahipun dipinaringan sukses, rezekinipun lumintu. Amin. Amin. Nggih kowe.
Aku idem wae ta. Waduh, dhewe kok Dhewe. donga ki ra kena idem. Ora kena dhewe to. Ora ketang telung kecap, petang kecap iya. sing apik-apik. Kagem Ibu Hartawarni. Nggih, kagem Ibu Hartawarni, mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Kala wingi turune nggih malah dawah nggih. Oh inggih. Ning malah alhamdulillah nika sampun dangan malih pokoke Sehat. tutuk anggenipun momong anak putu kalian adik-adikipun menika kalian Pak Warsono Pak ugi. Warsono. Matur sembah nuwun menika ingkang sampun napa jenenge Tindak. rampung nggih Oh. wonten gubuk kula Pak Wih, Warsono menika. Oh, Pak Warsono ki usahane apa? Jahit. Penjahit. Penjahit, wah menika Lah, jos. Ora jane ki gek pas kuwi lairan gek dijahit ning ngene Pak Warsono, Pak. Lha aku iki khusus jahit jas, lah nek sing dijahit ki kudu jas. Apa Pak? Mbuh. Apa jane sing dijahit ki? Ndonga kok do cetek asem meneh. Lah ya. Ndonga iki ngene lho. Dungane piye, Pripun? Pak? Lah iki ayo Nah, anu ditiru dicontoni, diwarai. Mbah. Ayo. Kok sik kok ngarang. Lah kok kesuwen. Nggih wonten ngasanipun Bapak Ibu hamengku gati kula namung dene ndedonga mugi-mugi sedaya mempinaringan kalih sing sampi kala sepuh rubitut subuh ingkang kinayu sembodo ingkang tinjaya rayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak sing jaya gagah kang cinangka. Terus menika wau sedaya pandonga mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Suarane nganti entek ngono. Anu suarane entek nek karepku ki sik arep ngomong ning suarane wis ora metu. Wah, iya. Nggih pokokipun ingkang bagian pinaringan Nggih. sae. Ya. Nggih. Matur nuwun iki pengusaha. Wah, jos aku ki ya ora kalah, aku ki ya usaha. Usaha apa, Pak? Ya usaha kepiye arep urip. Ya maksudnya nek kaya Pak Warsono iki kan penjahit. Ah. Lah jenengan ki arep usaha apa ngono lho. Jari gadah samben. Kalau niku bengkel. Bengkel. Bengkel sepeda motor. Nggih. Wih. Wong kula niku cok dolan teng bengkel ya ora kuliah, ora sekolah ning dolan ning bengkel ngerti wong ngedhukke mesin ning sedilit kok bayare iso 200.000. Aku ya masang banner buka bengkel turun mesin naik mesin beres 60.000. Wih. Bahane wong nuntun RX. Ah. Pak niki nek medun mesin pinten swidak Pak. Kok murah men bengkel anyar. Wih. Pun mang tinggal kula dhuke mesine jledek wonge mulih kalih putune. Jam 09.00 kula dhuke jam 12 niku pun munggah. Pun dadi kula startermu sepeda motor siji niku suarane 8. Lah piye kok 8? Barang tak pasang mesine niku baute turah 28. Walah. Kuwi ra cocok jenenge iki. Piye kok iso Ya turah? sembuh, pokoknya sing penting urip to jam motor. Sing sing Jam blentek. 4 kae sing duwe teko Heeh. karo anake karo putune kuwi. Mpun dadi Pak, mpun. Starter ngono kuwi aku kuwi. Lah kok suarane kaya ngene malah gayen aku. Terus ya wis urip to langsung putune bonceng plek starter klek leboke gigi mundur. Kudune maju kok malah mundur. Nah kok sing duwe iki muring-muring to. Lah piye? Lah nek ngene iki ya ora umum wae rasa bingung setange tak walike aku ya ngono. Ajuk piye nek setangne Ana dibalik. jenenge bengkel rong iso lho mbok cange. Saking nekate wong lho niku. Iya. Saking kepengin goleke dublak anak loro niku dadi ya kayak Kok tadi. goleke dublak. Mangan iki nek cah cilik rak didublak. Oh, Wih. didulang. Nggih. Nderek mangi bagya monggo ngestakaken dawuh. Menika ngaten, Mbah. Nggih. Menika wau permintaan saking Pak Warsono utawi Mas Joko Mulyono. Menika ngersaken nggih menika setunggal. Menika fragmen Minak Jinggo Wuyung kalian nyuwun caping gunung. Nah, menika monggo langkung rumiyin ingkang pundi derek. Piye? Anu Ingkang pundi? Nggih buka Nggih. suasana. ngeten riyen caping gunung riyen mawon. Caping Wih, nggih. Loro niku men. Caping gunung rumiyin. Nggih. Lah nggih. Nah, namung mangke mawi dipun nggih jula-juli menika dipun wonten selinganipun, Mbah. Insyaallah mungkin nek kemutan. Nggih. Kok nek kementan Pak iki sing mirsani kathah banget lho, Pak. Lho karena wayangane. Maksudnya Ya iki sing ora. mirsani kathah nggih lenggah kabeh nganggo pecis kabeh Ngagem nganggo jas. jas kabeh lho. Jas kabeh. Jantek kene luar biasa ya, Pak ya. Nek ngene dhewe ya teng blentong ora karo-karuan ya, Pak. Nggon aku ki nonton wayang do nganggo seporet. Keseporet. Kalung sarung ana sing ikut-ikutan ana sing nganggo kopiah ana sing nganggo topi pet. Wes ting celoneh pokoke pun.
Iya. Niki luar biasa temen Kene iki nggih. Wis teratur peci. rapi nggih. Rapi wis. Nggih, tur mriku kathah seniman, Mbak. Oh, Cik. Seniman seniwati kathah. Oh, alah. Kados Pak Dejarno mriku nggih seniman. Oh, Iya. nggih. Pitados wonten ing mriku menika kasebat umbukaning seni tuing budaya Lah. pusating sastra, pusating bangsa kesenian sik teng mriki niki wonten ahli sedaya. Nggih. Mula kula mlebu mriki niku lah arep ngopo padha karo mlebu ning kandang macan wis meneng wae ngoten mawon. Nggih. Monggo sinten rumiyin ingkang kepareng bawa? Monggo jalan paring dawuh, Mbah. Kowe sik apa kowe sik sing kene sik ya. Oke, nderek Pak. Nah, Maju ya, Nduk, maju. Maju kene. menu jenglenge nggih, Mbah. Nggih. Nderek kalian nderekanipun Kanjeng ingkang asta kendang. Ya, tibane jenglengan kalian tibanipun Mbah Waluyo ingkang mumbul. Salam saka Pak Murjono. Wah. Ah iki. Menika tasih keponakan, Mbah. Nggih kula pun ngerti. Ah iki. Oh niki pun tau ngiringi kula ten jengleng kok nek ra mungkir. Ah iki. Monggo, Mbak, monggo. Saben bengi. Ya. Ngentene kok di daging. Ngopo lho? Wis saben bengi nek liyane ya kuru to, nek iki kok malah saya lemu. Lah mbok iki ya iso ya, Pak. Monggo. Awas. Pas ke lho, Pak. Ayo, mumbul ha. Ayo mumbul, iso mumbul apa ora ta jane? Kok Mas. malah minggur mentiung. Le ngendangi aja kaya sepeda motor mati busine mun duduk-duduk. Sing tenan to Mas, aja dolanan wong tuwek. Lah piye? Ayo Mas. Gek cilek Mas. Apa ngapa? Apa nih sing ra penak? Lah aku ki bar operasi lho. Oh, baru operasi. Operasi apa? Pukul. Pukul kok dioperasi. Jedore piye kuwi jedore? Malah ngalamun ndelokke Mbak Elisa. Kaya nyambut gawe kok malah bengkong. Niku nuwun sewu. Niku sanes penggembare Mbak Elisa. Mbak Elisa niku sanes penggembare Pak. Niku kapan gemari sampeyan kok sing jedor niku. Mbak Tatin kok. Mila enten Mbak Tatin niku wale dandang numpol-polke. Senyum-senyum. Anu Mas nyambut gawe sik ya Mas. Nah. Kok le nyawang aku mengko meneh. Niku dagangan, Mbak. Kok dagangan? Mas Lukito niku dagangan. Lah dereng anu to. Lah nggih, nek teng panggung bojone dipatekke. Wah, sampean sia-sia. Kowe iki rasa GR ngono Lah, apa? terus GR Lah mau anggap. ki pas jeleng ki ora ditabuh ki. Ayo tene lali apa ora Tene mergo. ngematke aku jarene. Aku tiwas pede ya Pak. Ayo. Yo pakai jedor. Kowe. Wes pindah lagi. Ndak. Oke, siap. Yen memecat mengkaro Mumbul. Ayo to Pak. Mas, mbok yo rasa ngenteni mumbulku gek jeleng ngono lho. Lah kok ora pas. Iki Nek ting- wong tuwa iki dadak nganggo kancang-kancang ngene iki to Pak. Mbok langsung mumbul ngono lho Pak. Tua wis ngerti nek tua nek ming ngarep enom kowe gampang. Lah gampangnya piye? Klomotan kencur. Wah. Lah kok iso? Lah kok angger lewat kan masih bau kencur. Bau kencur iki maksudnya iki jek enom kuwi kok. Kowe. Kambang wae. Awatan. Guna.
bar ngene-ngene kok mak kluthuk-kluthuk ngene ya apa to, Pak? Aku gembol celurut semaput. Selurute nang ngendi? Oh ngawur yo. Kok iso mak kluthuk-kluthuk Tak kira teng krengket ki panggunge terane balungku kok ngayal. Oh, alah. Ya, bawa lu ya. Cinta. Ya. Wis Mas, nek tundet kepenak sing obat abetke ki lho Mas. Ngeban ngabetke apa? Wironku nek udar piye? Endi ta wirane? Wah, Aku ndak wiranmu apik no kok. oh sembrono. Lah ngapa? Oh ya apik ya, Sa. Iya. Sampai ki? Baik genti. Ayo Mbak, ayo Pak. Alah, Mbok rasa ngono kuwi, tak piseti sik. No, senengane nek kon nembang kok ya dadi. Terus? Aku ki anggar bawa ki langsung set ngono lho. Oh. Ra iso ki murah muni. Tekan nggon apa? Panas udan. Coba Pak. Kok lama? Kowe wetin ketoke suaraku ora mengizinkan dienggo panas. Ya. Panas. Kayak kowe sing udan. Udan. Ya, parian. Parian boten. Angge no. Oh iya. Ya. Gegeni. Apa? Gegeni. Apa? Iki jenenge nang kene. Napa, Mbak? Gegeni itu bikin panas itu, bikin panas-panas itu loh. Oh, gegeni. Iya, ya. Oh, Gegeni, gegeni. Sekarang anak kula niku omongane rada kepripun ning mboten napa-napa. Iya. Kudu paham. Ah. Niku gegeni niku maksudnya gegeni. Ya. Gegeni Gegeni. karo mangan. Karo mangan. Mugi keluarga sedaya Mbah Hartowarni Nggih. pinaringan panjang yuswa sehat kathah rejeki lan lumintu ing karaharjan. Lah kok wis tak Amin. wis dintekke dhewe. Lah koncone kok arep ndongake apa nek ngono ki? Kowe iki parikan apa maca koran ya? Kabeh dienggo. Lah kene Lah itu padha mbuh karepmu. Ya kowe. Ya dhewe. apa ya wis dienggo kabeh. Ora kowe Kira sing cekak kowe aja kalah karo kathok. Yes. Lah hubungane iki apa? Lah kathok cekak ngoten lho. Monggo. Iya. Ayo, Mbak. Nane nano ya. Nane nanu. Walah Apa? pairan parian. Sapa ta jenenge lali meneh aku to, Pak? Alah. Bu Hartowarni ya. Ah. Tinggo kabeh Relisa iki. Napa, Pak? Oh ya. Ana roti Heeh. tak pangan entek 6. Wah, bladok. doko. Lah ya wis ngerti to kan iki kagem keluarga Ibu Hartowarni mugi sedaya tansah ayem tentrem. Amin. Nah, iki bapake mesti sae kena contoh. Nggak, Pak. Ya. Nek ngarang repot iki wis dienggo kabeh. Lah ya mulane kandhani kok. Neng Wonosari Wonosari. kok nyungki asbes. Lho. Kok nyogas bes iki piye? Saiki iki wis Apa kurang gon apa piye? saiki ra usah nyunggi ya. Wis nggo mobil. Mugi Ibu Mbah Hartowarni sak keluarga pinaringan sukses. Amin. Amin. Ngono lah. Dadi asbes ki ono. Niki sindene nggih mboten. Wah, waniku nek kan parian mengke do bingung mengke. Lah, Ha iya. Mboten mawon. Wah.
Niki kowe cindene kon maem mawon nggih. Mbak niki WA aku lho. Wah iya. Mbak Nina pun WA aku lho. Mas aku aja kon parian. Iya. Walah. Nggih. Iya, mengke dibapaki jula-juli nggih, Mbah. Geser, anu beres. Beser. Beser. Panas udan, udan panas lengaling, ceping gunung. Ya niki namung parian mawon bocah. Baik nggih. Melayu-melayu mergo nguber walang nglumpat bethek kok kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Weno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak ming guyonane. Aja tekek lorek lho, Mbah. Mboten. Loreke ana tekeke rene. Ampun nyindir tatin to. Oh iya. Ngapa aku? Tatin niku arep ayune kaya keten tatone tekek ngene iki marep medun. Tekek marep medun. Ning angger seminggu ra adus niku tatone marep munggah. Monggo. Iso. Tekek kok iso male ya. Bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo do ngaji. Yuk badutan. Nawana sagu katur para pamirsa ingkang sampun karsa rawuh dalu menika monggo dulur sareng-sareng ndedonga mugi tansah winaringan kalih sambeka iki bapak kabeh ngelak ngagem kopiah lenggah cuman tak sawang katon gagah sopan santun basane ramah tamah tak dongake rezeki lancar mongko barok jae ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab biyayine kudu eling marang Gusti Allah saben dina paparing ati bar ora kena mure-mure yuk ana meneh jilbab warnane coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat uripe ayem tentrem mergo kebani warna meneh jilbab kok warnane putih Putih apa, Pak? busana muslim jare ke perlambang suci aurat yakin bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam dasar ayu ditambah beriman sopan santun monggo basane mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku isih rumangsa heran nek nonton cah wadon nggonku nganggo pakaian rupa ayu awak putih radieman ngelor idul mula nyetan rupa ayu ming digawe pameran orang larang
wong wedok sing do aksi ayo dulur kabeh sing padha ngati-ati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi Wah bener Pak. neng nek tatin angel tak kandhani ndang nganggo modele bocah saiki awake rada lemu ditambah bokonge gedhi nganggo celana pendek kaya kodhok ditaleni ana meneh bocah ABG oleh nyandang nganggo kok ming sak geleme dhewe ya awake lemu cilik kaose bareng dheke nyongkrong-nyongkrong kaya bocah awe-awe sing mangkelke Pak bojoku dhewe tau neng pawon nganggo celana sakmene nunggu geni kok genine mati wae bareng celanane bedah genine murup dhewe kok isa eling dulur marang pangeran ngeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran terangane abot sing dadi lurah ing ngarahke rakyat kudu lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripah saya abot sing dadi Pak Kiai esuk awan sore kudu rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi kanggo karo isih mikir kepiye nasibe santri kae ana lenggae Pak Polisi le nyambut gawe ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak-uyak penjahat karo wong sing padha judi saya abot ngono dadi Pak Tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa iki ngono jenenge wiyaga aku tuh dhisik ra kena keri teko sopan santun yakin mesti padha dijaga ngelingi sing digelar iki budaya Jawa lah nek niki jare jenenge wayangan sing sepisan kena kanggo hiburan sing ping pindho nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tuntunan uga nganggo tatanan paling abot jarelak sing dadi dalang betul nggone mesti lenggah mestine padang ngarepe kelir wit gedang lan ana wayang iki terangane dalang sing wis kondang lah nek iki jare jenenge sinden ora usah wedi nadyan kowe budal ijen karo dulur kanca ora perlu iren supaya ora timbulke ati sentimen. Pos pitaras tepuk tangan ngagem Mbah Waluyo. biasa nadyan to kaya
kaya ngene ning kok ya pintere ra umum ngono ta Pak? Nyolong petrek ya, Mbak. Nggih nyolong ketrek nggih. Petrek ora ketrek. Oh petrek. Sen aku celemer kok. Wong nyolong petrek. Nggih, niki namung parikan mawon. Nggih mboten napa-napa wonten lepate di ngapunten. Ini ya luar biasa lho, sapa-sapa dicondro lho mau. Iki mau Pak RT wis lho mau, Pak RT Pak. Dereng. Pak RT, Pak. Pak RT ayo. Ya iya no. Mau kan lagi Pak Lurah. Non sewu Pak Dalang. Nggih. RT ini sesuk tahun 2026. Heeh. Itu bukan RT lagi. Wah, lah terus. Itu kepala daerah tingkat 7. Wih, Loh, kok kepala daerah ini kan Wis sampeyan kok kepala daerah tingkat 7 pripun? Gubernur tingkat pinten? Tingkat Satu. 1. Bupati tingkat 2. Penewu tingkat 3. Terus lurah tingkat 4. Terus duko tingkat 5. RW tingkat 6. RT tingkat 7. Oh. Makanya sesuk eneng sambutan dari kepala daerah tingkat 7 Pak RT sing maju. Iya. lumayan ya. Iya. Tapi kon nyondro lho Pak RT. Abot meneh sing dadi RT Ya. kudu iso nentremke lingkungane. Ya. Kudu manut apa dawuhe dukuhe mongko RT rung karuan pira bayarane. Ngono kuwi. RT iki nek ngono aku sesasi iki 1000 apa piye ngono. Weh. Bayarane RT iki. Nggih kula nggih. Tapi wonten jaminan asuransi nek nggih kula. Jaminan asuransi. Nggih. Hebat no. Lah nggih RT itu selama masih menjabat tapi nun 1000 nek nggih kula niku terus niku Apa? masih menjabat Menjabat, RT terus? delalah Apa? Aku ra iso iki piye? delalah aku arep muni pokoke aku umpamanya aku dadi RT. Heeh. Delalah aku isih RT ning urung nganti tekan tiwan sini wis ngono ki entuk asuransi 44 juta rupiah. Weh. Oh. Wedan. Hebat no. Mboten lha kula niku dadi RT terus kula ngumumke ngoten niku terus niku warga kula nek ngoten mau setengah mati mawon 22 yuta. Setengah mati. Penting-penting. Mboten nggih. Nderekake ning kana Dengkembul Dar kanthi bae kamatikan menika cehna tresna subeketing kedengen tumanduk dumateng Hamengku Gati kadhiraken kula wangsa. Kalipur dening Ki Dalang ing sampun kondang kalpo kaceluk kajana priya. Jalu. Wis arep pring. Nggih. Jalu. Nyenengke ya Pak nek ning kene iki ya apa ana sik ngeter-ngeterke ngene iki. Ra kaya nek bapak duwe gawe ya. Oh, nek digawe iki tobat iki. Ndek gawe tobat ngene iki lho Mbak Anyu Mili lho diterke disungke nggon dhewe-dhewe ngono. Ana sop, bar sop metu engko apa sik metu ngono ora kaya ngono Pak. Snack sik. Umume ning nggon aku iki ora ning kene lho, sale nek iki praja. Praja. Dadi ora nampa apa-apa memang ping nampa donga kalan pamuji. Nek aku ewuh ning Gunung Kidul ki racak-racak nek aku lho kuwi. Piye? Kuwi golek bathi. Ngono kuwi lho. Kok golek bathi piye ta? Lho, aku ewuh ki nganggo cara kok menentuk bathi. Carane piye? Aku karo bojoku lungguh nang nggon regol kono tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Renakoni piye? Ajeng jagung pinten yu? Heeh. 3 dosa kono. Oh nek Gone dhewe. 30. Jagung pinten Pak? 100 monggo. Oh beda. Ana ro monggo. Prasmanane beda Mbak Cange. Beda. Nek sing 100 ki ya buah semangka, melon, pisang, terus ana anggur. Anggur. Nek sing 30 ki ya dondrong, ceplukan, Nanas. nanan. Ketut kabeh. Terus sing 100 sing nggon prasmanan tak tulisi silakan menikmati. Weh. Oh, ngono. Nek sing 30 tak tulisi duga-duga. Ki jenenge iki pelit kuwi nek ngono kuwi iki. Ora golek bathi ya ngono kuwi. Nah aku kok kuwi. Iya. Lah kok sedulurku ki ming jagong 40 ki anak 5 dijak kabeh. Hah? Lah aku ya muni, "Le, kowe ning jaba wae, Le. Men bapakmu karo ibumu sing mlebu nggih. Bapakne mlebu lah kok sing 4 kuwi lho. Hah? Seruntul mlebu kabeh. Mongko ming jagong 40. Lah aku ya nelpon sing jaga prasmanan lho, jaginge delikno Le. Aku ya Kaya iso-isone Ayo. sempet-sempet. Ono layang. Layang. dari Pak Jono Mulyono. Joko. Joko. Lah kene ya iso benerke kowe iki. Ya iso no. Buat Mbak Tatin, Mbah Waluyo, kalian Mbak Elisa. Nggih. Podang kuning. Udang kuning, Sri Uning, Bubuk Asmara. Bubuk Asmara. Nggih. Maturnya. Siap. Nggih, niki dintekke sik nggih Nggih. bawane. Nggih. Terus diaturke. Ndak ya? Oh iya.
monggo salanggame Mbak Elisa monggo. Dik jaman Menika dalu menika Pak Murtejo kalian Bude Girawuh, Pak. Oh nggih. Kalian Mas Mul Karangampel. Matur sembah nuwun rawuhipun. Donga pamuji rumentah kentuke mawon. Amin. Amin. Monggo, monggo. Sekar bisa Monggo, diganjike ya. Hey!
pingguna. Nggih. Matur nuwun, sampun dipun aturaken. Nggih. Menika dipun sambung maca nawala ing mriki nggih, Mbak. Inggih monggo. Nggih. Menika saking Bapak Warsono, pengusaha jas Boyolali. Wah, sing kagungan dalem. Nggih. Menika kagem Ibu Harata Warni. Semoga lekas sembuh. Amin. Sukses untuk Terah Pawiro Dikrama. Amin. Request lagu Lali Janjine kalian Kembang Rawe. Wah, iya. Matur nuwun. Maringi tindih 100.000 sah tunduk laris. Matur sembah nuwun, Pak. Menika dari Laundry Kula Gambiran Boyolali. Oh iya. Untuk Mas Joko ninggalkan tresnan nemu grigis. Oh, nyuwun Mbak Elisa. Wah. Nggih, matur nuwun 100.000 sah. Nggih. Nggih. Niki sik nawala niki nggih diwaos sisa. Oh nggih, monggo Mbah. Wau kula pun matur niku dari Pak Jono Mulyono. Joko. Pak Joko Mulyono. Nggih. Nggih. Jonas, Jonas. Buat Mbak Waluyo, Mbak Tatin dan Elisa. Nggih, padang kuning. Kuning, Siune kalian gubuk kalian asmara. gubuk asmara. Kan Menika maringi pinten, Pak? Mbuh hitungannya. Dihitung. Ya itu ngono Oke banget iku. Siji, loro, Alah kok ya. telu, Alah dicatat. Alah. papat, lima. Piro, Pak? Mbuh nek sing ngitung kowe kok takon aku. 1 juta. Weh, 1 juta. Ya. Iya. Matur Oh, sing nuwun. anu niku njuk lagu apa genepi bayare Mbah Waloyo kuwi? Ah, Apa ke genepe, Mbah? iso. Bisa. Niki mundhut lagu. Wah, iya. Nderek ndedonga ingkang sampun Nggih. peparing pokokipun kloso teles sing kuwasa sing bakal. Amin. Nggih, amin. Kloso bedah sing kuwasa niku maha murah. Amin. Kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing. Amin. Klosone diluntrung wong arisane wis rampung. Mula kok malah harisan. Malah. Nggih, Mas Dalang menika nggih wonten Wih, saking TikTok menika. Nggih. TikTok. Niku nggih napa niki saking Mas Mayan bae menika nyuwun gerigis. Oh iya. 300.000. Siap. Nggih. Mengke ditur-aturaken. Arep salah ngendi kana ya? Nggih, matur nuwun sonten kula wau nggih pun berkahi Kang Parengasta protokol Pak Mudi Porawanto saka Pelem. Wah iya. Wah, iya awet sehat. Iya. Monggo lagunipun napa rumiyin? Nderek. Anu podha kuning nggih. Nggih. Nah, saking Pak Joko napa? Nggih, saking Pak Joko. Pak Joko, kula padosi rencang Mbak Sinta. Oke. Siap Mbak Iki Sinta. dikancani Mbak Sinta. Nembe dahar menika. Bedahar. Ayo iya. Dasare segone kemebul ya. Wah, Iya. enak. Nembe Iya. badhe dar sekelincip malah. Konseku lincip. Sore-sore padang bola. Ayo bangsa Nggih, sugeng dalu Mbak Sinta. Wilujeng dalu ki Mbak Tati, Mbak Elisa. Aku ketemu bapakku. Oh lah, iki ya anakmu to, Pak. Bapak. Alah, Pak, anakmu kok nang ndi ono? Kepiye lah ya kowe iki sungkem karo wong tuwa wis suwe ratu kepenuk anu kepethuk. Pak, Piye Nduk Cahayu? Aja. Oh. Niki putrane to, Mbah? Iki anakku sing patutan karo Cilacap. Kok Cilacap piye? Ya yo adoh men rada goleki kangelan. Kok anakmu akeh men to, Pak? Kepiye kabare Nduk wedhuse mana urung?
Bareng ning kula piye arep metu jenengan mboten lek kondur. Maksudmu mosok aku kon nganaki wedhus. Ya Cahayu kene karo Simbah kene. Wah, gegere anget ki ndroke akeh ki monggo. Malah ngendhok. Nggih Mbak Sinta, Denok Sinta. Dalemipun isih pundi lenggahipun? Kula nek ning kilen mriku. Oh, mulane tak golek etan ora ana. Nggih. Ngaturke lelagon minangkaning pamundutan dados panglipur Cahayu. Nggih. Podang kuning nggih pun aturaken pun bawani. Nggih. Rada maju, nggih. Jejer Mbak Tati. Kene kowe jejer wedok kabeh. Kayak bintang di bela dua ya. Ember emang. Kayak Mbak Sinta iki karo nganu ya kayak jambe sinigar ya Pak ya. Atau Pak Kaya undi-undi jejer, monggo. kok ude-ude. Sak meneh gedene Ya. ude-ude iki nek Undi-undi keplok tumpuk. sepira. Mbak Sinta, aku ketok cilik apa gede nek karo Mbak Sinta. Alah, tapi ki ukuran kok, Mbak. Oh kaya meng awak dhewe iki 70 ke atas ya sing Ora sah, kowe iki ora usah bingung masalah kuru karo lemu. Lah Wis apa? padha wae kuru karo lemu wong sing kanggo ya ming sethithik. Wis monggo mungkin. piye? Kuru karo lemu sing kanggo ming sethithik maksudnya piye? Lah kowe njupuk wedang potok rangkul gelase ora wulung ya ming ngene, ming sithik tanganmu. Wong nganggo oh iya. Kowe nyokot gedang ya ming ngene tok. Mongso arep sak gedange tok rangkul ora ya ora. Ketake dikuwi ya, Mbak. Ya syukur nek dong. Iya. Monggo Mbak. Kalih Mbak berdua nih. Iya nggih duet. Iya. Iya. Nadyan wujud temong paksi Wah, ini suarane apik ning bareng muni wujudmu kok ngengeti aku iki lho. Kan ya enten peragaan wujud iki kaya ngopo ngono. Lah ya kok meng najan wujud lho kok ya ngengeti aku lho. Apa? Le nyekel mik kaya Mbak Sinta kuwi. Piye? Sing profesional ora nyekel mik gur mangkluk ngene wae. Didohke, dicedhake dadi swara ki nek gedhe, dicedhake nek anggere swara cilik didohke. Lah nek gedhe cilik? Ya didohke ya dicedhake ngono monggo. Nek lagune cepet gede cilik ngono ta piye, Pak? Piye? Ya. Kuwi mic lho. Nah nggih monggo. Iya. Halo manis nang semake. Ngopo to kok uwak-uwak wae iki? Untung aku ora ngesaki dhuwit. Lah ngopo? Trane sakku ki bolong. Kok malah dijahitke nang kene malah, Pak. Ya sesuk tak jahitke nang gone Pak sapa iki mau Warsono. Warsono nggih. Untung ora ngesaki dhuwit trane sakku ki bolong. Walah. Ayo Mbak Elisa. Wasawinggan kula lana golek isi podang jenar Ya. Iba bunga Ketake Mbak Sinta yang gawa nganu. Apa? Gawa Dawa sponsor. gulune. Soalnya nang ayo Sin, ngono
Sapa? Lah apal kula kan nek pasar Drajitan kono cedhak nek iso kan aku dadi manol Mbak dadi warga mriki apal. Apa tadi apa? Manol. Manol iki apa? Tukang usung-usung. Oh, alah. Manol. Ya jenenge manol iki tenaga pasar sing nek wong blonjo langsung manggul gendrong iki jenenge manol. Buruh gendrong. Kasar. Lah, Manol. Jenenge iki beda saiki. Oh, beda ta? Apa-apa ki wis dilokke saiki wis dijokke. Dadi jenenge dimodernke. Contone. Ya sopir iki saiki driver. Driver. Keamanan saiki security. Security. Apa wong umbah-umbah kuwi saiki laundry. Weh. Oh iya, heeh. Wadah sego iki saiki ora cething. Apa, Pak? Magic jar. Magic share. Ya, ternyata ya Mbah ya. Kandhane. Oh alah. Ayo Mbak digongke. Nyanding pisah. Ya. Oh, iya. Nggih. Nggih. Monggo sak langgamipun, Mbak. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggole isih tak sayang. Mobil-mobil pinter angkat goleki ora krasa iso lawan nganti Yo, keramak seger ya. Oh
Podang kuning dipun midli anu gubuk asmara. Aku kleru tuasno. Pripun? Wah, tak kira ora ning podang kuning. Ayo. Ora apa-apa. Mboten apa-apa wong. Ora apa-apa gebacot kolu. Iya. Nggih. Monggo. Nggih. Menika minangkani menapa pamundhutipun saking Pak Marasana. Pak Marasana kala ngersaken lali janjine. Nggih. Sinten Saking menika nyanyikan? wonten lawala malih Inggih. panjenengan menika dari Pak Joko lagi. Pak Nggih. Joko Mulyono menika buat pesinden berlima. Wah. Menika nyuwun lagu pamer bojo Bojo, kalian lintang Lintang asmara Asmara. popelo. Oke. Nggih, monggo menika kagem para sinden sedaya. Nggih. Ayo, lak sing go dalang ora nek to? Go Pak dalang. menawi mangke dereng. Oh, iya. Enten mangke Enten. nek pun enjing. Wah. Nggih monggo. Ayo. Nggih. Lali janjine. Nah, menika saking Pak Marasana. Nggih, siap. Ayo. Menika duet. Nggih, Jar, Nggih, sinten? siap. Sinten, Mbak? Napa manut maksudnya ditambahi sinden apa cuman berdua? Ditambahi Mbak Nina. Oh ya, Nggih. ya oke. Mbak Nina. Ayo, wah jan. Ayo. Menawi mriki-mriki tradisinipun kados ngaten, Mbak. Dados nggih. Terus nuwun sewu menawi sampun santawis menika para lenggah menika amargi wonten ayahan ingkang wonten dalem menika. Sami panggonan nggih. Pakanipun matur nuwun. Nggih. Nggih. Ingkang sampun sengkar kundur marekan wis pahargyan nderekaken sing kundur. Nggih. Mugi lejar ingkang tinilar bingar ingkang sengkar rahayu ingkang pinanggih. Amin. Nggih. Ingkang sami lenggah nggih sugeng lenggah. Monggo. Nggih. Iya. Yo lali janjine monggo. Oke, yuk. Iki lho,
mbok kuwi. Apa luwe to iki lho? Ya sapleke bojone isi iki mbok. Oh, nganggur. Nggih. Sake. Nyumbang neh. Bang neh. Dek suwe kok diangen-angen saya ini. Yo, Kak. Jan-jane kowe ning Sampun pun sendikaning Nggih.